أشرق البدر علينا
أنت بدرون، أنت نور فوق نوري، أنت شمس، أنت بدرون، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغاني، أنت مصباح الصدور، أنت إكسير وغاني، أنت مصباح الصدور. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، يا وارد الأنس والأفراح في سحري، أزحت ما بفؤادي من لظى الكدر، يا وارد الأنس والأفراح في سحري، أزحت ما بفؤادي من لظى الكدر، يا سيدي يا حبيب الله يا سندي، ويا ملاذي ويا ركني ويا وزري، ويا غياثي ويا كهفي ويا ثقتي ويا سروري ويا روحي ويا وطني، أنت الغياث لمن ضاقت مذاهبه، وخير من يرتجى في العسر واليسر، وأنت
أكرم من في الكون والسبب الأقوى لنيل المنى والفوز بالظفر يا رسول الله انظر إلينا يا وارد الأنس والأفراح في السحر أزحت ما بفؤاد من لظى الكدر يا وارد الأنس والأفراح في السحر أزحت ما بفؤاد من لظى الكدر والأفراح في سحري أزهد ما بفؤادي من لظى القدر يا وارد الأنس والأفراح في سحري أزهد ما بفؤادي من لظى القدر نشدتك الله جزء عكيك وهال مررت بالأرض ذات الماء والشجر أرض بها سحب الإفضال ممطرة مخضرة الترب بالأعشاب والزهر والأفراح في السحر أزهد ما بفؤادي من لظى القدر يا وارد الأنس والأفراح في السحر أزهد ما بفؤادي من لظى القدر بها المسرة أفراح دائمة يا فوز سكانها بالخير والظفر بها المسرة أفراح دائمة يا فوز سكانها بالخير والظفر إني لا أذكرها يوما وبي حزن فيرحل الحزن من قلبي مع الضجر يا وارد الأنس والأفراح في سحري أزهد ما بفؤادي من لظى القدر يا وارد الأنس أفراحي في سحري أزهد ما بفؤادي من لظى القدر يا سيدي يا حبيب الله يا سندي ويا ملاذي ويا ركني ويا وزري يا سيدي يا حبيب بالله يا سندي ويا ملاذي ويا ركني ويا وزري ويا غياثي ويا كهفي ويا ثقتي ويا سروري ويا روحي ويا وطني يا وارد الأنس أفراحي في السحر أزهت ما بفؤادي من لظى القدر يا وارد
سحري عزفت غبي فؤادي في اللظى الغدري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وقرة عيوننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وقال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الآية صدق الله العظيم. معاشر المسلمين حاضرين رحمكم الله. الحمد لله رب العالمين. Semoga langurbin kalau dia akan ngaturakan dan syukur mendengar suara dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan kesarasan so kesempatan di batang panjang sedaya darasan kulon ya sehingga dalam menika kita tansah penandingan rahmat dan barokahipun Allah isa ketrawuh wonten ing majelis pengaosan Ahad malam Senin pon wonten ing awal tahun 2023 ing dalem menika. Mugi-mugi rahmat dan taufik dipun Allah Subhanahu wa taala ya tansah nyariani dhateng kita sedaya saged ngrawuhi majelis malam Senin pun ingkang dipunwontenaken dening pengurus Jamura Surakarta. Salawat serta salam mugi tansah kita haturaken dhateng uswah kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo syafaatipun binjang wonten ing yaumul kiamah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya ingkang sami rawuh ing dalem mriku menapa dene ingkang sami mirsani saking dalem lewat TV Jamura tansah pinaringan rahmat barokahipun Allah Subhanahu wa taala dipun tetepaken dening Allah Subhanahu wa taala dados kawulanipun lan umatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah takdim dhumateng panjenenganipun. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, monggo majelis wonten ing dalem menika kita awali sarengan kanthi wasan umul kitab. Mugi-mugi acara ingkang badhe kita tindakaken ing dalem menika mangke tansah pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala saged kaleksanan kanthi sae lancar wilujeng wonten halangan setunggal menapa liridho illahi taala wa ila hadhihi niyyah wa likulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. Israjipun wausan dikir tahlil dan doa baditipun ruksi panjenipun Romo Ki Haji Abdul Muid Ahmad di wekdal sak cekapipun kawula aturaken semoga lan dhumateng para munsyid Jamura keparenga pinarak dhateng panggung sepindah mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa zaji wa dhurriyyati wa ila jami' ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin was sahabati wat tabi'in was suhada wal awliya was salihin wa ila arwahi jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat
khususun ila arwahil marhumin al-mu'assis masjid Tegasari wa usulihim wa furu'ihim lahumul fatiha. Alhamdulillah min syaitan wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. اللَّهُ أَكْبَرُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم بالله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا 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 يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. استغفر الله العظيم. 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله هم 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 صل وسلم على سيدنا
محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد النائمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم عظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك النار اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة
والنجاة من النار والعفو عند الحساب. آمين. اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة وتؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. آمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعلما نافعا وعملا صالحا مقبولا. اللهم اجعل وتقبل واصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم. آمين. وما هللناه وما سبحناه وما استغفرناه وما صلينا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس. آمين. هدية واصلة. آمين. ورحمة نازلة وبركة شاملة. آمين. إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. وإلى أرواح أولاده وأزواجه وذريته. آمين. وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين والسعداء والأولياء والصالحين. آمين. وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات. آمين. والمؤمنين والمؤمنات. آمين. خصوصا إلى أرواح المرحومين المؤسسين هذا المسجد التكاثري. آمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. آمين. واجعل الجنة مثواهم. آمين. واجعل الجنة مثواهم. آمين. اللهم تقبل حسناتهم وارفع درجاتهم وكفر عن سيئاتهم. آمين. اللهم نور قبرهم. آمين. ووسع قبرهم واجعل قبرهم روضة من رياض الجنان. آمين. ولا تجعل قبرهم حفرة من حفار النيران. آمين. اللهم اجعل قراءتنا حجابا لهم من النار. آمين. وعجقا لهم من النار وسترا لهم من النار. آمين. وفداء لهم من النار. آمين. وفكاء لهم من النار ونجاة لهم من النار. اللهم اجعلهم ممن ينادى يوم. آمين. القيامة يا أيتها النفس المطمئنة. آمين. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. آمين. وادخلي في عبادي وادخلي لي جنتي. آمين. اللهم اجعل ذريتهم من عبادك الصالحين. آمين. من عبادك المتقين. آمين. من عبادك المخلصين. من عبادك الشاكرين. آمين. آمين. من عبادك الصابرين. آمين. من عبادك المحسنين. من عبادك الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم احشرنا وإياهم مع الأنبياء والمرسلين والشهداء والأولياء والصالحين. آمين. في جنات النعيم. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاضرين رحمكم الله. الحمد لله رب العالمين وحسن ذكر تهليل الدعاء ingat di penduduk si panjiri penduduk Mugi Haji Abdul Mu'id Ahmad Sambun Baripurno Yisa istri Mugi-Mugi para almarhumin almadhurin wabil khusus para mu'asis masjid Tegal Sari langsung merambai pun di batang pokro ahli keluarga kita piyambak-piyambak yang sami rawin dan menikah tansah binaringan maghfirah ibn Allah subhanahu wa ta'ala pun tampi setiap amal kesehatan ini pun dan Mugi-Mugi tansah binaringan ramen lan sekecawan alam kubur pun ilah yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, diungkap acara salasipun di menika wawasan kitab Maulid Al-Barzanji saking para munsyid jamuro dipun pandhikani panjenengan Ustaz Haji Ibrahim Asfari dipun sengguyung panjenengan Ustaz I Haji Mukhlishin Dawam dan Ustaz Ali Imron. Wekdal sakcekapipun kalau aturaken wonten hadrah ingkang nyuguyung dalem menika hadrah Fatahillah saking sedah Romo Ler Kartosuro Sukoharjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah kulitnya salihah. Wilahamdulillah nabil musafar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulin. Walauliya wa syuhada wa syalihin wa jamil mu'minin wa al-muslimin al-muslimat khususan ila Syekh Abdul Qadir al-Jalali wa al-Mu'minin bahadina naqsa bandi wa ila abi ahsan al-yasadini wa ila arwal marhumin al-madkurin al-maksusin allahu yakullahu wa al-Mu'minin wa ila al-imam zinuddin wa al-ambidin sayyid al-shaykh Jafar arba janji annallahu yahullahu wa yarhamuhu wa yudrimu jannah kini wa dunia wa al-akhirah thumma ila hajadina wa qdi hajadina al-fatiha a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامع دعاء وسلم يا ربي واسقني
يا رسول الله
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك زين الأنبياء
السلام عليك. السلام عليك أصفى الأصفياء. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك أزكى الأزكياء. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك. السلام عليك أتقى الأنبياء. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك. السلام عليك أحمد يا حبيبي. السلام عليك طه يا طبيبي. السلام عليك أحمد يا حبيبي. السلام عليك طه يا طبيبي. السلام على المشفع في القيامة. السلام عليك. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أفضل الأنبياء. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك. السلام على المشفع في القيامة. السلام على المضلل في الغمامة. السلام بالكرامة. السلام عليك. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأنبياء. السلام زين الأنبياء. السلام.
الشفاعة، وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله. يا نبي يا نبي لك الشفاعة، وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله. ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية، واستغفر فيض البركات على ما أنا له وأولاه، وأصلي بحمد موارد سائغة هنية، ممتديا من الشكر الجميل مطايا، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتكل في الغرر الكريمة والجبال، واستمنح الله تعالى رضوانا يحص العطرة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه، وأستجدي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغاية في خطط الخطأ وخطاه، وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا،
ناظما من النسب الشريف تنتحلل مسامع بحلا وأستعين بحول الله تعالى وقوتي القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله أطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حميدت خصاله السنية ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي انتمى الارتقاء لعلياه ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي للتقاصي في بلاد قضاعة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحما حما ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى ابن مالك بن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن مضر بن نزار ابن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى فأعظم به من قد تعلقت كواكبه الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى ناسب تحسب العلا بحلاه
حولاه أورد الزين العراقي وارده في مورده الهني ورواه حفظ الإله حفظ الإله حفظ الإله حفظ الإله كرامة لمحمد أبا أبيه
سرعة سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية وبدر بدرهم في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وصعب كل صب لهبوب نسيم سبا وكسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات حللا صندسيا وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جنا ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية واحتست العوالم من السرور كاس حمية وبشرت الجن بظلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الربانية ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه تاه وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي في المدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأقواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تأم من حمله على الراجح تسعة أشهر قمرية وآل للزمان أن يجني عنه الصدى حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحضيرة القدسية
وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. وعلى النبي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام مرحبا بالصراط.
إلا إليك مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا ذا الحسين مرحبا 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 والملا صلوا عليك مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات كفر عني الذنوب واغفر عني السيئات رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات أنت ستار المساوي ومقيل العثرات يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك عليم سر وآفا مستجيب دعواتي حبيب الله محمد يا رسول الله عليه وسلم مرحبا صلاة الله تغشى يا الله حتى تحرير السطور يا الله ربي اغفر الهادي محمد يا الله صاحب الوجه المنير يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله العداء وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي
كبان شكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جات الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ومحيا كالشمس من كمضيء أسفرت عنه ليلة غراء ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء يوم نال استوطه ابنه وهب من فخار ما لم تلله النساء وأتى قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه عظم اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع والتواضع يخسف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية
ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشواه ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه ويمشي خلف أصحابه ويقول خلوا ظهري للملائكة الروحانية ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه أهدى ويعصب على بطنه الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى وكان صلى الله عليه وسلم يكل اللغو ويبدأ من لقيه بالسلام ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضى وها هنا وقف بنا جواد المقال عن الطراد في الحلبة البيانية وبلغ ضاعن الإملاء في فدافد الإيضاح منتهى عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا سيدي يا رسول يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله يا سيدي Oh.
Ya Rabbana laka alhamdu wa laka syukru kama yanbaghi jalalika wa jalali ma'azim sulthanik. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ulik. Amin. Wal khatim lima sabak. Nasirul haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم يا باسط اليدين بالعطية آمين. يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفا يا من تنزه في ذاته وصفاته لأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهداه نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك ضياه ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه وبآله كواكب الأمن كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وبحملة شريعته أولي المناقب الخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية وأن تنجيهنكم من كل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا وتكفينا كل مذلة همة وبلية ولا تجعلنا ممن أهواه هواه وتدنيا لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية وتمه عنا كل ذنب جنينا وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحسره وعيه وتسهل لنا من صالح الاعمال ما عز دراه وتعم جمعنا هذا من خزائن من حك السنيه برحمه ومغفره وتديم عمن سواك غنى اللهم انك جعلت لكل سائل مقاما ومزيه ولكل
ولكل راجم ما أمله فيك رجا وقد سألناك راجين مواهب الخل الدنيا فحقق لنا ما منك رجونا اللهم آمن الروعات وأزمه الرعات والرعية وعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذه الليلة وأجره اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية واسقنا غيثا يعم ثياب سيفه السبسب وربا واغفر لناسي هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية واجعل مع المقربين مقيله وسكناه واستر له عيبه وعجزه وحسره وحيه وكاذبها وقارئها ومن أصاغ إليها سمعه وأصواه اللهم صل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأغراض جوهرية وتحلت صدور المحافل منيفة بعقود علاه وأفضل الصلاة أتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مولاي صلِّ وسلِّم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin para pemirsa streaming TV Jamuro ingkang dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin wasan Maulid Al-Barzanji saking para munsyid Jamuro sampun paripurna. Ibu kumiki kula panjenengan ingkang sami rawuh dalem mriku saestu dipuntetepaken dening Allah Subhanahu wa taala tetes kawulanipun lan umatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah ta'zim dhumateng panjenenganipun
sehingga mangke insyaallah badhe pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin acara salajengipun istirahat sawetawis, monggo para relawan relawati jamuro mbok pilih kotak amal. Jamuro sampun dipun cawisaken, saged dipun edaraken dhateng para jamaah ingkang kepareng badhe maringaken infakipun ing dalem mriku. Sinambi monggo selek lan dhaharan ingkang sampun aturaken panitia, kita rahapi sarengan. Hadirin para pemirsa streaming TV Jamuro rahimakumullah, jika kembujeng wektal semoga kita lajengaken majlis dan menika nganti acara ingkang pungkasan menika mauidhoh hasanah wonten ing pengaosan rutin malam Senin pon ingkang dipunwontenaken dening pengurus Jamuro yedal menika badhe kaaturaken panjenenganipun Ustaz Ilham Prabowo SAG lan mangke doa khotbah majlis kasunaken panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdul Karim. Jadi batang baju dipun Ustaz Ilham Prabowo SAG wakdal kaulaturakan dan mangke kasuwun mungkasikan di doa khotmil majlis pindah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ولا رسولا اللهم صل وسلم وبارك على مولانا محمد وعلى آله النور المذهب للنسيان بنوره fi kulli lamhatin wa nafasin atata ma wasi'ahu ilmullah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa thabbit lisani bihaqqi sayyidina muhammad wa 'ala ali sayyidina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadrotal muhtarumin ingkang kawula mulyakaken lan kawula hormati Romo Kyai Haji Abdul Min Ahmad ingkang kawula mulyakaken Romo Kyai Haji Trisufawi ingkang kawula mulyakaken Romo Kyai Haji Abdul Karim Ahmad ingkang kawula mulyakaken Romo Kyai Haji Ibrahim Asfari lan sedaya para masyayih para alim kang boten saged kawula sebat setunggal-setunggal insyaallah boten ngirangi hormat ta'zim kula dumateng panjenengan sedaya. Lan ugi kakang kawula mulyakaken sedaya para sepuh bini sepuh para guru kula ingkang hadir wonten dalu menika lan sedaya para rawuh jamaah ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah wonten dalu menika kita sedaya pinaringan nikmat iman, nikmat Islam saged kempal sareng-sareng sholawatan dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi estu kita sedaya pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin.
Salawat dan salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya mbinjing wonten yaumil kiamah kata dados umatipun ingkang pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Hadrotal mudaromin sedaya ingkang kawula mulyakaken. Kanjeng Nabi Musa alaihi salam menika pernah iri dateng umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dipun critakaken Nabi Musa alaihi salam niku pernah kepengin dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal menawi kita niku ningali kahanan kita sedaya piyambak. Kadangkala nglampahi ketaatan, kadangkala nglampahi kemaksiatan. Niku nek diangen-angen sekelas kados Nabi Musa alaihi salam niku kok ya iso iri kalih kula panjenengan ingkang kados kula ngenten ingkang bentukane kaya ngeten. Nggih. Padahal Nabi Musa niku gelari ulul azmi. Tiang ingkang diparingi Allah ketabahan ingkang luar biasa ngadepi dateng ngengkeli umatipun inggih menika Bani Israil. Wonten bahkan wonten Quran niku ngengkeli Bani Israil niku nek jenengan hitung kalimat qulud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya diulang ping pinten niku. Iku saking ngeyele Bani Israil dateng Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Dan iku dipun adepi kanthi sabar. Akhire Nabi Musa alaihi salam dipun gelari nabi inggih menika ulul azmi. Nabi Musa digelari kalimullah. Nabi ingkang guneman langsung kalian Allah Subhanahu wa taala. Gelare niku gelar sing luar biasa. Bahkan guru kula pernah nerangaken Nabi Musa niku simbole ilmu syariat. Nek Nabiullah Khidir niku simbole ilmu hakikat. Niku kan nuduhaken keagungane Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Luar biasane Nabi Musa kaya ngoten niku ijik iso iri kalih kula panjenengan sedaya sing bentukane kaya kaya ngeten. Nggih alhamdulillah. Dan niku nuduhaken bahwa kula panjenengan niku istimewa. Dan niku nuduhaken bahwa napa sing jenenge meri niku ora mesti gek sing meri niku wong sing kekurangan kenikmatan. Nggih, wong meri niku durung mesti gak saya kurang dari yang saya meri niku mboten. Sebab jenenge wong meri niku satu fitrah sing Allah Ta'ala titipaken dateng kawulane. Makane nggih enten meri sing apik, enten meri sing elek. Makane Allah anggenipun ngelingaken dateng Nabi Musa supados boten meri, niku Allah lek ngendikan ya Musa innistofaituka 'alan nasi birisalati wa bikalami. Duh Kanjeng Nabi Musa, aku ki wis milih panjenengan birisalati wa bikalami. Wis milih awakmu dadi rasulku lan wis milih awakmu dadi kalimu. Fakhudh ma ataituka wa kum minasyakirin. Pendeten napa ingkang sampun aku amanake marang panjenengan wa kun dadi sapa sira minasyakirin setengah saking wong-wong ingkang syukur. Dadi wong meri niku durung mesti napa? Durung mesti nuduhaken bahwa awake dhewe niki duwe kurang tinimbange karo wong sing dimeri. Sebab niku satu fitrah sing dititipaken Allah. Kenapa Nabi Musa niku meri? Meri kalih kula panjenengan sedaya.
ngendikane Nabi Musa, sebab kula panjenengan niki siji umat ingkang diparingi Allah keutamaan, hum asy-syafi'un wal musyafa'un. Umat Kanjeng Nabi Muhammad niku hum asy-syafi'un, iso nulungi, wal musyafa'un lan iso ditulungi. Gampange matur pripun, umat Kanjeng Nabi Musa niku umat Kanjeng Nabi Muhammad niku saged saling tolong menolong wonten donya dumugi wonten akhirat. Alhamdulillah. Siji ayat dawuhipun Allah. Allah dawuh alladzina amanu wa tabathum dzurriyyatuhum biimanin alhaq nabihim. Wong-wong sing padha iman. Wa tabathum dzurriyyatuhum biimanin. Lajeng anak keturunane gelem nderek imane wong tuane, alhaq nabihim dawuh Allah bakal dikumpulaken kalih tiyang sepahipun sareng-sareng wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kabar gembira saking Allah Subhanahu wa taala, pokok awake dhewe saged didik putra wayah kula panjenengan dadi wong sing iman, matine beto iman, insyaallah wonten akhirat kita dikumpulaken bareng-bareng. Bahkan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu pernah cerita, Kanjeng Nabi pernah nyeritakaken setunggale kisah bahwa besok ketika tiang niku sampun dipun lebetaken Allah wonten ing swarga. Mlebu ana swarga dicepaki pinten-pinten kenikmatan. Wis pokoke kabeh sing dikepingini dicepakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng napa ingkang dipunaturaken dhateng Allah pada saat niku? Ternyata menawi njenengan ningali teks hadis siji sing diucapno tiyang nalikane mlebu swarga pertama niku ternyata malah dudu alhamdulillah. Teng teks hadis niku sing dipun critakaken sing pertama kali dipun sebut tiyang nalikane mlebu ana surgane Allah niku napa? Bapak ibu kula teng pundi? Anak kula teng pundi? Putu kula teng pundi Gusti? Mas kula, Mbak Ayu kula teng pundi? Adik kula teng pundi? Sedaya diaturaken dhateng Allah. Kinten-kinten sing kaya ngoten niku wau masuk akal napa mboten? Masuk akal nggih. Masuk akal. Sebab napa? Sebab kasih sayangi wong tua niku akan berlanjut ngantos besok wonten akhirat. Imam Rozi wonten kitabipun Mafatihul Ghaib niku ngendikan inna syafaqatal ubuwah kama hiya fid dunya mutawaffiratun kadzalik fil akhirah. Kasih sayange wong tua ingkang panjenengan raosaken nalikane wonten dunya niku akan bertahan sampai besok teng akhirat. Nah awake dhewe sakniki saumpane jenengan sakniki tebih kalih putra putri panjenengan sedaya ngepasi disuguh sate ngoten nggih. Niku kinten-kinten enak napa mboten? Enak. Bar disuguh sate anake adoh mboten teng sandinge. Kelingan anak napa mboten? Kelingan anak, Pak. Niku syafaqah wong tuwa iki kaya ngoten. Nah syafaqah wong tuwa sing kaya ngoten niku jenengan sakniki awake dhewe sakniki bagi wong tuwa diparingi Allah kenikmatan iku langsung kelingan anak. Semanten mugi besok wonten akhirat kula panjenengan akan dikumpulaken sareng-sareng kali putra wayah kula panjenengan sedaya barokah kasih sayange wong tu wong tuane. Makane berbahagialah bagi panjenengan sedaya ingkang gadahi tiyang sepuh, ingkang gadahi para sepuh pendahulu minas sholihin minal ulama, wong-wong soleh, wong-wong alim, ahli Quran niku alhamdulillah. Sebab nopo? Sebab berarti sampun gadah siji kuncine swarga, siji
kuncine diridani Gusti Gusti Allah. Sebab duwe wong tua sing ahli Quran wong alim. Gadah marotua sing ahli Quran sing alim. Gadah para sepuh sing alim sing ahli Quran iku sangu luar biasa. Nggih, alhamdulillah. Lah terus pripun nasib kula panjenengan sedaya niki sing wong-wong kaya kula wonten niki nggih. Niki pripun nasibipun? Nah, kula panjenengan mboten sah kuwatir. Nggih, sebab napa kita nggadahi guru. Kula panjenengan nggadahi guru. Safakoe guru niku ngluwi safakoe wong tuwa. Nggih. Safakoh kasih sayangi guru. Kasih sayangi kiai kula panjenengan dumateng awake dhewe niki ngluwi kasih sayangi wong tu wong tuwa. Sebab napa? Nek wong tuwa kok sayang anak niku wajar, Pak. Wong tuwa kok sayang anak niku wajar. Sebab napa? Hubungan hubungan darah. Niki guru ora enek hubungan darah mboten ten napa-napa. Niku iso duweni perhatian ingkang luar biasa dhateng anak murid-e. Nggih. Niku safakoe guru. Nah, krana safakoe guru niku luwih gedhe. Wong tuwa wae niku saged nyelametno anak keturunane, langkung-langkung guru sing safakoe luwih luwih gedhe. Wonten siji cerita, Pak. Kok cerita iki? Enten tiyang niku namine Abu Umar bin Nujed. Abu Umar bin Nujed gadah guru namine Syekh Abu Usman. Abu Umar bin Nujed niku mantan tiyang nakal. Wong ahli maksiat gaweane wis pokoke macem-macem. Niku suatu ketika hadir wonten majelisipun Syekh Abu Usman nderek pangaosan kaya dalu niki. Di tengah-tengahipun ngaji mirengaken setunggale kalam saking Syekh Abu Usman. Ternyata kalamipun Syekh Abu Usman niku saged menyentuh hatinipun Abu Umar bin Nujed. Atine tersentuh. Akhire napa? Azam niat badhe tobat, diparingi Allah hidayah, akhire dadi wong soleh, dadi murid-e Syekh Abu Usman. Makane niku Pak Bu nggih, dadi barokahe wong ngaji kaya ngeten iki wau napa to? Sing kang kula panjenengan pados mugi-mugi kula panjenengan diparingi hidayahe Gusti Allah. Sing salate tasih abot mugi-mugi salate tambah dadi enteng. Maca Qur'ane dereng istiqomah, mugi-mugi maca Qur'ane dadi istiqomah. Dadi muga barokah pengaosan. Nah, berjalannya waktu gandeng niku menungso, Abu Umar bin Nujed niku nakale kumat, Pak. Maksiat yang pernah dilakukan niku kumat. Akhire napa? Sebab ngrumangsani lagek nakal. Sebab ngrumangsani lagek nakal, akhire kisinan kalih gurune namine Syekh Abu Usman niku. Kisinan. Mergo kisinan ngantos mboten wantun nderek majelis Syekh Abu Usman. Bahkan diceritakaken saking isine kalih gurune ketika melampah teng pundi mawon niku berusaha pados dalan liya sing niku mboten dilewati gurune. Nah niku kan kaya kula panjenengan to nggih. Wis pokoke lagek duwe salah kalih gurune niku biasane ameh ketemu men isin apa mboten? Wisih, Pak. Pekewo. Nggih. Niku Syekh niku Abu Umar bin Nujed ngantek ngoten. Golek dalan sing mboten dilewati gurune. Sampai suatu ketika Syekh Abu Usman niku peso lajeng madosi dateng murid Abu Umar bin Nujed. Tanglet kalih rencange Abu Umar bin Nujed niku teng pundi kok mboten ketok ngaji. Terus dipun terangke nakale nembe kumat Mbah Yai ngoten nggih. Nakale nembe kumat. Lah sakniki teng pundi? Lah aku ki ben dina lewat dalan sing biasane dilewati kok mboten pernah kepanggih, mboten pernah ketemu. Iki teng pundi? Dibocorke teng kancane anu Mbah Yai niku biasane lewate sakniki teng dalan sebelah ler. Sebab iki sinan kepanggih jeneng jenengan. Masyaallah, Pak. Niku wong ngoten niku. Sampai seperti itu. Nah, akhire napa, Pak? Nah niki lho, safakoe guru. Saking sayangi Syekh Abu Usman dateng murid Abu Umar bin Nujed, padahal mantan tiang nakal niki. Saking sayangi diluruk niku namine Abu Umar bin Nujed, digoleki
ketemu dalan sing biasane dipun lewati, akhire ditunggu teng mriku awit esuk ngantek sore sak ketemune kali sinten Abu Umar bin Mujah. Ditunggu Pak, coba iku renek hubungan darah dudu anake ngantos seperti itu. Gur kepengin apa? Ngelikke anak muride. Ditunggu Pak. Setelah ditunggu radi dangu, akhirnya ketok namine Abu Umar bin Mujah. Abu Umar bin Mujah ketok. Nah gandeng mun ketemu gurune ameh nemoni mboten wantun, ameh mlayu nggih mboten wantun. Maju kena, mundur kena. Nggih, maju yo isin, mundur tambah isin. Impun akhirnya ketemu kalih gurunipun Syekh Abu Usman. Kepanggih kalih Syekh Abu Usman, Syekh Abu Usman iku langsung ngedikan ngeten Pak, masyaallah ngedikane. Duh muridku, ya bunayya la tashab man la yuhibbuka illa ma'suman. Jawa nenek ngendikan, duh anakku, aku kuwi gurumu sing ijek iso nampa awakmu walaupun dengan berbagai kekurangan yang engkau miliki. Aku ki kiaimu sing ijek iso nampa awakmu walaupun awakmu ku nakal. Walaupun awakmu niku mboten genah, aku ki gurumu yang selalu menerimamu kapanpun dan dalam kondisi seperti apapun. Aku ki gurumu. Saumpamane ngantek aku ki gurumu kok gak iso nampa awakmu gara-gara salah. La tashab man la yuhibbuka illa ma'suma. Aja to dadekke guru, aja to dadekke kanca, aja to dadekke wong sing to demeni, wong sing ora iso nampa awakmu nalikane salah. Langsung ngonten Pak gurune niku. Gara-gara dingentikane ngonten, nangis niku namine Abu Umar bin Mujah. Pun rangkul gurune lajeng nderek ngaji malih taubat dhateng Allah dadi murid ingkang soleh mituhu dhateng gurunipun Syekh Abu Usman. Nah niku syafaqoe guru Pak. Dadi syafaqoe wong tuwa mawon saged nyelametaken anak keturunane besok teng swarga napa malih syafaat guru kula panjenengan sedaya. Makane ingkang kula kula panjenengan suwun kang kula kula panjenengan usahaken napa mugi-mugi kita sedaya pinaringan ridhani para masyayikh, ridhani pun para alim, ridhani pun para kiai kula panjenengan. Kersane napa awake diparingi Allah bejo donya lan akhirat. Amin Allahumma amin. Niku umate Kanjeng Nabi. Teng akhirat wis diparingi Allah selamat. Lah nek guru iso nyelametno murite. Anak saged nyelametke wong tuwa saged nyelametno keturunane. Kira-kira nek kula tanglet Pak Bu. Kira-kira umate Kanjeng Nabi niku enten kemungkinan mlebu neraka selawase napa mboten? Enten napa mboten? Mboten enten. Lah piye meneng neraka wong guru iso nyelametno murite, wong tuwa iso nyelametno anake ngantek sak mengandhap. Bahkan menawi kula panjenengan nderek nampa ingkang pernah dipun dawuhaken sahabat Ibnu Abbas. Sahabat Ibnu Abbas niku pernah nerangno tafsiri ayat faminhum dzalimun li nafsih wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairat bi idznillah. Dadi umate Kanjeng Nabi niku dibagi wonten tiga. Niki nek jenengan ningali dawuhe Ibnu Abbas, ternyata ora ono kok umate Kanjeng Nabi niku kok ngantek ning neraka selawase, mboten mungkin. Ngendikane Ibnu Abbas, as-sabiqu bil khairat yadkhulul jannah bi ghairil hisab. As-sabiqu bil khairat, umate Kanjeng Nabi sing niku penggaweane apik terus, meh gak duwe salah. Nglakoni kaapian terus meh gak duwe salah. Niki ngendikane Ibnu Abbas yadkhulul jannah bi ghairil hisab. Besok teng akhirat mlebu surgane Allah tanpa hisab, tanpa diadili Gusti Gusti Allah. Nah niki kelase anu Pak Bu nggih, kelase kiai-kiai, kelase para masyayikh mboten kula panjenengan. Nomor kali, wa minhum muqtasid al muqtasid wal muqtasid, ana wong niku tengah-tengah ngendikane Abbas. Kadang ya apik, kadang ya elek, kadang ya salat, kadang ya maksiat. Ning sedengan 55
50-50 ngendikani Ibnu Abbas yadkhulul jannah birahmatillah, besok bakal mlebu swarga krana rahmate Gusti Allah. Nggih. Niki kelasé panjenengan sedaya niki. Nggih. Dadi 50-50 mesti mlebu swarga birahmatillah kelawan rahmate Gusti Allah. Nek krana rahmate Allah mboten mungkin nyicipi neraka. Sebab rahmat niku tumiba saderenge diparingi adab. Nah sing terakhir wa dzalimu li nafsih, ana wong niku dolim karo awake. Jenis tiang sing nomor 3 niku umate Kanjeng Nabi ketaatane sithik maksiate kathah. Nggih kaya kula ngeten iki. Maksiate kathah, taate sithik. Nah iki kaya kula. Nek mau sing tengah kaya jenengan, nek sing pertama kaya sinten? Kaya para masai. Nah kaya kula ngeten iki, Pak. Wa dzalimu li nafsih, maksiate kathah, taate sithik. Ngendikane Ibnu Abbas yadkhulul jannah, iku mesti bakal mlebu swarga bi syafaati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Krana barokah syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Berarti kabeh niku mesti mlebu swarga napa mboten? Pasti masuk swarga. Alhamdulillah. Nggih. Ora wus sedaya ingkang kawula mulyakaken. Wonten akhirat kula panjenengan pun dijamin, Pak. Nggih. Wonten akhirat kula panjenengan sampun dijamin dening Allah, diparingi pinten-pinten kunci swarga. Nah sakniki kula panjenengan teng donya, awake dhewe niku teng donya diparingi kepenak dening Allah niku nggih mboten enten sanes sebab barokah Kanjeng Nabi. Barokah Kanjeng Nabi. Bahkan kula pernah maos tunggalipun kitab Said Muhammad. Said Muhammad niku pernah ngendikan ngeten kesupen kitab. Said Muhammad ngendikan ngeten, termasuk tondo sempurnane iman kawulane Allah niku kapan ana kawulane Allah? Nalikane diparingi Allah kenikmatan terus kelingan Kanjeng Nabi. Diparingi Allah, diparingi Allah kenikmatan rupane wedang teh hangat. Ngombe teh hangat ngeten, Pak, niku langsung kelingan Kanjeng Nabi. Aku iso ngrasakno teh hangat seger enak kaya ngeten baru kae Kanjeng Nabi. Paringnya apal Quran, itu langsung kelingane ning Kanjeng Nabi. Mboten kelingan awake dhewe mboten, ora kelingan mergo aku ki rajin ngeten mboten, tapi kelingan Kanjeng Nabi. Niku berarti tondo nek imane niku sempurna. Lah jasane Kanjeng Nabi niku teng pundi, Pak? Ibu. Jasane Kanjeng Nabi niku saged dipuntingali wonten kisah. Nalikane Kanjeng Nabi Muhammad niku Isra Mi'rajaken Allah. Nabi Muhammad dipuninggahaken Allah wonten Sidratul Muntaha. Teng mriku Allah Subhanahu wa taala dawuh dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, "Sal ya Muhammad. Kanjeng Nabi panjenengan mang nyuwun tukta bakal diparingi. Napa mawon sing panjenengan suwun bakal tak paringi." Kanjeng Nabi dungane kathah. Salah setunggalipun dungane Kanjeng Nabi ingkang dipun sebut pada saat niku inggih menika dungane Kanjeng Nabi, "Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina." Niki dungane Kanjeng Nabi wonten Sidratul Muntaha. Makane kula panjenengan pas menawi pas tahlil ngoten nggih, niku kan biasa kan maca niku nggih, "Rabbana la tu'akhidna in nasina au ahtana, Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladina min qablina." Dadi pas maca ngoten niku kalih ngenang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pernah donga ngeten, "Le donga wonten Sidratul Muntaha, wonten ngarsanipun Allah, gara-gara niki aku diparingi Allah kepenak dunia akhirat." Kanjeng Nabi dungane, "Rabbana wala tahmil alaina." Duh Gusti, "wala tahmil alaina." Mugiyo panjenengan boten bebanaken dateng kula isron ing kesulitan, ing beban kama hamal tahu alal ladina min qablina. Kaya dene pernah panjenengan maringi kesulitan niku dumateng umat-umat sadarenge kula lan umat kula. Barokah niku wau, Pak, Bu, awake dhewe teng donya diparingi gampang, diparingi kepenak dening Allah Subhanahu wa taala. Napa contone kepenak kula panjenengan teng donya niku? Nggih.
Salah setunggalipun kepenak awake dhewe teng donya niku kados ingkang disebataken Said Muhammad niku. Umat-umat zaman biyen niku Pak Bu, umat Bani Israel khususe. Niku nggadahi syariat ingkang paling berat dibanding syariatipun umat-umat saksanese. Niku umat Bani Israel. Setunggale napa syariate Bani Israel niku? Bani Israel niku kapan kena najis? Nggih, kapan kok kena najis? Mbuh niku rasukane, mbuh niku sarunge, bahkan nek Said Muhammad iku lek maknani bahkan kulite. Niku tidak ada cara untuk mensucikan najis itu kecuali dipotong. Kecuali napa? Dipotong. Lah nek keciprat kupinge diketok, ketok. Lek keciprat sarunge, ketok sarunge, diketok tilasan saking najis niku wau. Lah nek sing kena najis niku sarunge kula ngeten niki Pak Bu, sarung go 50.000-80.000. Mboten masalah Pak Bu. Lah nek sing kena sarung BHS niku ngelu napa mboten? Ngelu napa mboten? Ngelu, nyelengi untuk 100.000 tuku BHS. Bar niku teng jeding nguyuh keciprat, ketok, mumet napa mboten? Mumet. Kudu diketok. Jadi dalan kanggo nyuceni umat Bani Israel ku napa? Dipotong. Ngendikane Kanjeng Nabi, kanu ida asobal baulu jasada akatihim faqatu ma asobal baulu minhu. Jadi diketok, kudu diketok. Ning nek awake dhewe gandeng baru kae Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pernah donga wonten Sidratul Muntaha, awake dhewe ameh keciprat bahkan kesembur uye dhewe sak akeh kaya napa. Cara nyuceni gampil, cukup diwasuh, dialiri banyu sak suci, sak suci ini pun batu niku terus pripun sarunge saged dinggih salat sunat malih. Penak napa mboten? Nah, penak apa mboten? Penak. Jenengan sadar mboten nek niku jasane Kanjeng Nabi? Kula men nggih mboten sadar, Pak. Nek mboten maca kitab nggih. Iku kabeh ternyata barokah Kanjeng Nabi. Malih termasuk jasane Kanjeng Nabi dumateng kula panjenengan sedaya sering kula sampaikan. Umat zaman biyen Bani Israel niku nalikane kok ngelampahi siji kemaksiatan, siji kesalahan sing niku mboten diridani dening Allah Subhanahu wa taala. Niku pun jaminan mesti dosane dibuka Gusti Allah niku nek Bani Israel. Dosa cilik, dosa gede, sami. Bahkan Said Muhammad leh nerangke wayaro dalikal khos wal am. Mbuh niku wong gede, wong cilik, mbuh kiai, mbuh santri kabeh sami. Pokok kok ngelakoni dosa, aibe dibuka dening Allah Subhanahu wa taala. Carane buka pripun? Fa ida asbaha yajidu maktuban ala babi dari. Nalikane Bani Israil niku kok ngelampahi setunggali dosa, dosane niku ketulis wonten pintu omahe nalikane tangi turu. Buka lawang, lawange enten tulisane fulan fa'ala kada wa kada. Fulan contone sinten? Mbak Tukini bar nyolong apel. Kuwi nek tulisane Pak teng pintu niku. Mbak Tukini bar nyolong apel. Wa kafaru tu wa kada. Carane tobaté ngeten. Dadi tulisane loro, napa? Dosane napa? Cara tobaté pripun? Niku ketulis wonten pintu omah. Nek ketulise wonten pundi ngoten gak jadi masalah, Pak Bu. Dan iki ketulise wonten omah berarti didelok, ditingali dening anak-anake, didelok ning bojone. Nek wis bojo karo anak ki delok salahe suamine, hormate kurang napa mboten? Hormate ilang napa mboten, Bu? Ilang. Makane niku termasuk cobaan yang besar sekali, cobaan sing gedhe sangat diparingaken napa? Diparingaken Allah dhateng Bani Israel. Ing akhire napa? Bani Israel mboten kiyat. Mergo mboten kiyat, akhire ingkar dhateng Kanjeng Nabi Musa alaihis salam. Mergo gedhene kaya ngoten. Nek aib kula panjenengan kebuka ning wong liya selain keluarga niku senteng. Gini apa mboten? Nek sing misoi gur si fulan wong kono mboten gak jadi masalah.
gak krasa ngoten lho Pak. Lah nek sing misoi bojone dhewe. Nek sing misoi niku anake krana napa ningali kekurangane bapake. Niku kan balak sing gedhe gedhe sangat. Makane niku luar biasa cobaane. Tapi alhamdulillah napa awake dhewe mboten dadi umate Nabi Musa. Awake dhewe niki dipun dadosaken Allah dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing umate Kanjeng Nabi Muhammad niku mbuh gedene kaya apa dosane jaminan aibe mboten mungkin dibuka dening Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa Kanjeng Nabi dawuh kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku kuwi disepura dosane. Ai pasti ditutup dosane, ditutup aibe illal mujahirin kejaba wong-wong sing buka aibe dhewe. Makanya niki awake dhewe pun alhamdulillah Pak. Wis nglakoni dosa, aibe ditutup Gusti Allah. Iku wae awake dhewe kena aturan. Umate Kanjeng Nabi kok nglakoni dosa, haram buka aibe dhewe. Apa meneh buka aibe wong liya. Sebab nopo? Wong niku nek wis kebuka aibe, pintu hidayah Allah ditutup marang wong niku. Angel tobat. Nggih, angel tobat, Pak. Contoh saumpamane awake dhewe teng masjid ngonangi enten tiyang nyolong. Nggih, ngonangi enten tiyang nyolong. Sing ngerti gur awake dhewe tok. Bar niku wong niku ampun-ampun, nyuwun ngapunten Pak, ampun dikandhekke sapa-sapa. Nggih, sesuk aja dibaleni meneh nggih. Ning bar niku, Pak. Bar niku sesuai kula malah cerita sak masjid ngerti kabeh. Gandeng sak masjid ngerti kabeh kira-kira wong niku amek budal masjid malih dadi sin apa mboten. Dadi sin, Pak. Sing wingi asale wis niat tobat tenan, akhire gak sida tobat gara-gara kisinan, gara-gara aibe dibuka dening Allah Subhanahu wa taala. Makane para ulama niku ngantos ngendikan, buka aibe dhewe lan buka aibe wong liya niku termasuk dosa gedhe, termasuk dosa gedhe. Nah, niku salah setunggalipun keistimewaane umate Kanjeng Nabi, kemurahane Allah ingkang diparingaken dhateng kula panjenengan sedaya baru kae sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang terakhir setunggal malih. Termasuk kemurahane Allah sing diparingaken dhateng kula panjenengan niku napa? Awake dhewe niku bahkan dalam hal-hal yang sepele. Urusan mangan niku lho Pak. Awake dhewe niku saged dahar enak, dahar sing nikmat, panganan-panganan sing niku kula panjenengan senengi niku nggih mboten enten sanes ternyata barokahe Kanjeng Nabi. Barokahe Kanjeng Nabi. Sebab napa umat-umat biyen niku Pak, termasuk umat Bani Israel niku Allah nggadahi pengadatan zaman biyen. Niku kok kapan enten umat zaman biyen niku kok ingkar dateng nabine? Kok nulayani napa ingkang dadi ajarane nabine? Niku Allah nggadahi pengadatan. Allah niku biasane terus ngaromaken panganan-panganan sing enak sing niku biasane disenengi. Niku pengadatane Allah dateng umat-umat biyen. Dipun dawuhaken Allah, fabidzulmin minal ladzina hadu harramna alaihim thayyibat. Krana anane kedzaliman saking wong-wong sing pernah diparingi Allah pituduh, harramna alaihim thayyibat. Tak harramna apa sing napa miturut orang-orang tersebut niku thayyibat, enak. Nggih, dadi wong biyen niku panganane enggak enak. Krana napa? Krana pernah nulayani dateng nabine. Tapi ini awake dhewe niku Pak Bu. Maksiat kaya apa wae, tetep panganane ya ijek iso enak, ijek oleh mangan-mangan enak niku. Bahkan Bani Israel biyen niku Said Muhammad ngendikan gara-gara Bani Israel niku nulayani dateng Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Termasuk ingkang dipun haramaken Allah dateng Bani Israel niku napa? Kullu dzufrin, sedaya kewan-hewan sing niku ana kukune. Hewan sing enten kukune niku napa Pak Bu? Napa? Sapi, kebo, wedhus, pitik, ngono nggih. Iku kan panganan enak kabeh niku. Niku kok ternyata diaromno sedaya
dateng Bani Israel gara-gara napa nulayani nabine. Nah, tapi nek kula panjenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki pun wis maksiat kaya apa gedene tetep diparingi Allah kemurahan, mangan enak kaya napa tetep dipun halalaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dawuhipun Allah al yauma uhilla lakumut thayyibat. Ana dina iki wis tak halalke marang sriramu kabeh at-thayyibat ing panganan-panganan sing enak. Niku sedaya krana napa? Barokahe junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pun dadosaken Allah Subhanahu wa taala umat Kanjeng Nabi ingkang boten ngecewakaken dhateng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Paringi Allah kekiatan dari batas saged derek napa ingkang dadi piwulange Kanjeng Nabi lan mugi-mugi barokahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barokahipun para masyayikh, barokahipun para ulama, barokahipun para aulia. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun kepalaken sareng-sareng kali junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikumpulaken kali para guru kula panjenengan, dikumpulaken kali para keluarga kula panjenengan sedaya wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin attahiyatul mubarakatus shalawatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammadin wa ala alihi nuril mudhibil linisyani binurih fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma kama 'allamta nabiyaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 'allimna. Allahumma kama 'allamta nabiyaka Khidir alaihi salam 'allimna. Allahumma kama 'allamta nabiyaka Sulaiman alaihi salam 'allimna. Allahumma kama 'allamta masyayikhuna jami'an 'allimna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah, ridhoka wal jannah, wa na'udzubika min syahwatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka antuhya qalbana binuri ma'rifatika ya Allah ya Rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkipun nyuwun pangapunten. Al afu minkum sumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jibatun pun, jibatun majibun, Ustaz Ilham Prabowo, Sarjana Agama, ingkang sampun ngaturaken sekedhik mawaidah hasanah, wonten ing dalem mriku mugi saestu manfaatipun lan saged kita amalaken sarengan. Hadirin nyaos pirsa pilih hasil kotak amal ingkang beredar 910.7000 rupiah. Matur nuwun dhumateng para jamaah sekalian ingkang sampun maringaken infak dalem mriku. Alhamdulillah Rabbil Alamin kan dimekaten paripurna menggah majelis pengawasan malam Senin pun wonten menika misan malih saking pengurus jamurung ngaturaken agung panuwun menggah karawan panjenengan wonten menika. Monggo majelis dalem menika akhir kan dewasan alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin akhirul kalam wallahul muwafiq illa aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.